Pandhawa kena bebaya. Inggih Koko Prabu. Wah. Lah ning iki mau kok ana bocah-bocah putra Pandhawa. Lah inggih menika. Sawetawis wonten ingkang nyerang negari Cintakapura. Kapara dinten mangke saking paningaling batos kula negari Ngamarta suwung komplang Koko Prabu. Sringastina Maha Prabu Duryudana alon ngandikanira duh riningsun lengwang ramyaning kang driya leriwang candra katawengan Hong ilaheng awik namastu namasidam nggir putuku Duryudana kula wonten dawuh yang penemban Talkondo iya nggir sawetara lungguhipun yang oneng praja Ngastina iki aku ngrasakake hawa panas panasing swasana ora ana liya kejaba mung saka Nakartimu lan para dulur-dulurmu Sata Kurawa ingkang nyatane saiki wiwit gawe tumindak semenang-menang nuruti mungkaring karep lan pepenginan nganti kowe arep ngrusak tatananing darah Saptawarga jebul bareng tak sawang nggonmu dadi susuwing Raja Brana temah nyurung tumindak angkara kondang lan jayamu nganti nutupi paningal batinmu temah ora bisa mbedakake endi sing bener endi sing salah Kurupati aku tak kandha ya nggih negara Ngastina iki mbiyen duwekku
bareng saiki ketemane dadi duwekmu sak dulur-dulurmu Sata Kurawa yen ngestina mung dadi ajang angkara murka dadi wadhahing pasulayan lan ing kene dadi sumber-sumbering kanistan aku ora mathuk pun yang Talkanda ora rujuk Bisma ora cocok wong biyen paring dawuh ngajapa tias rahayu ngayomana sasameng tumuwuh wahanane ngendhak angkara kalindhih ngendhangken pakarti dudu dinuwa luar tibeng doh tegese sajroning jaman kala bendu ngupadya marang karahayon ya kuwi nglakonana welas asih marang sesami seranane ya kuwi kanthi sabar lawan eling ya ing kono bakal bisa nyingkirke bab tumintak ingkang kurang becik. Sekabehing godha rencana bisa diduwa lan diguwang adoh. Tegese tembang kuwi mau ngono. Lah bareng saben dina mbahmu Bisma rina wengi mung mbok kon nekseni tumindakmu. Nggonmu bakal nyiksa lan nyikara kelawan putu-putuku Pandhawa. Jaka Pitana. Wong nandur kuwi bakal ngunduh yen. Kula mboten badhe ngunduh menapa-menapa. Kok bisa? Durna, kula wonten dawuh Panjenengan. Wong nandur kok ora ngunduh. Wonten ingkang nandur mboten ngunduh ngene kok wong derep. Wong derep niku nandur ning kala mangsanipun mboten tumut ngunduh. Kowe aja guyon kumbayana, kula mboten guyon. Sampun wola-wali marang Mbah Makaping anggen kula ngengetaken klintuning patrap para Sata Kurawa. Supados nuruta dhateng margining kautamen parandene wegah nampa warah nampik dhateng pitutur becik mila. Wontenipun nggih namung panas kados ngaten menika Panjenengan. Kurupati kula. Jabelen karepmu pogoken tekan semene aja nganti kowe wano-wani nyikara menyang Pandhawa. Pandhawa kae semedi malah dening sing dipinta menyang dewa ora ana liya supaya ngentasake penandangi si Pandhu Dewanata kelawan si Madrim ingkang kasiksa ana ing Kawah Candra. Dadi babar pisan ora ana gandeng cenenge kelawan babakan negara Ngastina. Kowe aja nganti kleru surup. Duryudana, kula. Kowe yen tak kandhani aja munggah nggih nanging ora tau kepanggih. Aku krungu kowe nyambat wong kana-kana supaya ngrubuhke Pandhawa. Malah kowe entuk pawarta meneh yen saiki Pandhawa lagi ringkih merga ditinggal dening Pandhawa. Ngamarta lagi suwung ditinggal Pandhawa. Yen kowe mbok terusake nggonmu nyikara Pandhawa aja takon dosamu kowe Kurupati. Mboten sisah wedi. Mboten sisah bingung. Pripun paman? Sampun klajeng. Kula sampun sowan pukulen Bathara Kala sampun nampi dawuh bilih. Sejatosipun mboten dangu malih Pandhawa tartamtu pecah. Syukur mangayu bagya paman. Seneng atimu. Nek Pandhawa mati seneng. Kowe nek jejer arep mungsuh sapa? Nek Pandhawa wis mati saiki, sesuk-sesuk kono arep apa kowe? Arep golek katentreman apa? Iya. Pendhita Durna kaya ula sirahe loro.
siji ngrangkul Pandhawa siji ngrangkul Kurawa suwe-suwe Drona ora bakal digugu ngono Omawiknam ing awang-awang kumitir yen ngundarandir bawana kawis tingal cahya pepadang ing kono datanana penandang ingkang sinandang hanane muhung nikmat mewahmu pangat satata netya tegese satata langgeng kang mangkono lajeng moka krana ing kono dadya sasananing Sang Hyang Padawenang sayekti dewaning para dewa mesem jroning wardaya dupi mulat sowanira Ki Semar Badranaya ya Sang Bathara Ismaya sigra sinambra mingulat madu katon adoh denawe kerak rinaketake suka bingah ing manah menggih Kyai Nayantaka dupi wus tinimbalan mangayun sigra-sigra mangsa hanguswa padanira tan samar pamoring suksma sinoksmaya winahya ing asepi Ihong ilaheng awik namastu namasidam Ismaya padha becik sowanira ing awang-awang kumitir Semar inggih Pukulun sowan kula manggih rahayu mboten langkung sembah bekti kula kunjuk wonten ing ngarsa paduka Pukulun kaki Ismaya ulun tampa gawe bungahing rasa kepareng kula badhe matur ing ngarsa paduka Pukulun ana apa Ismaya? Nggih. Mila paripaksa kula sowan mriki inggih awit kayangan niki wonten sing boten bener. Kayangan ngendi? Kayangan Suralaya. Kayangan Suralaya papane Bathara Guru. Inggih. Ora benere piye? Nggih. Momongan kula Pandhawa sakniki badhe dipidana. Yen kula ngamuk saged kemawon. Yen Semar ngamuk sakniki, pinten banggane Bathara Guru. Sak bajang cindhile kula amuk teng kayangan rampung. Mpun mboten dadak benjing-benjing. Lah banjur kula seneng ngon mawon piye karepe dewa niku. Mila kula sowan mriki mboten sanes namung badhe nyuwun pitedah. Dewa sing do duwe panguwasa niku sejatosipun isih
padha duwe nalar napa mboten? Teka mengkono Semar. Nggih Bu Kulun. Yen tasih gadah nalar kok tumindakipun semenang-menang. Yen tasih gadah rasa kok tumindake sangsaya kumawasa. Ismaya. Dewa kuwi ya titah. Ulun baleni meneh, dewa kuwi ya titah. Mung dewa ora bisa mati nanging dewa kuwi bisa salah. Yen salahe kanthi dijarak mesti ana dasar ingkang kudu tinaliti Semar. Lampun dadi dewa teka tasih jarak damel perkawis. Lah sing digoleki niku napa Bu Kulun? Ismaya. Sayektine dewa kang padha tumindak kaya mengkono mau ana dasare. Akeh-akehe ya merga kesinungan watak sapa sira sapa ingsun. Merga semende kaluwihan, mbuh kuwi panguasane, mbuh kuwi kasektene, mbuh kuwi kepinterane. Adakane semenang-menang marang titah liya ingkang sekira ora bisa wani nolak dawuhe. Titah sing duwe sifat kaya ngono mau kudu enggal-enggal eling. Eling yen to laku jantraning jagat mau nyakra manggilingan tegese mubeng. Ingkang maune ana dhuwur bisa malih dadi ana ngisor tegese keplorot derajate ya merga saka polahe dhewe. Bu Kulun, piye Semar? Gandeng kula pun bola-bali ngelikke dewa sing kliru. Kula niki nganti jeleh. Kula ngantek wadah ngelikke dewa. Mula niki kula ngon mawon. Apa kowe wis bola-bali ngelik? Ampun wola-wali. Lah nalika lampan wahyu toh jali abadi. Niku kula nggih pun ngelikke kleruning dewa nalika Pandhawa 7. Niku dewa kleru nggih pun kula elikke nalika tali rasa-rasa tali pun kula elikke nalika Ngastina enten Begawan Gora Dahana. Nggih pun kula elikke. Nalika wahyu katentreman jilid gangsal. Inggih sampun kula ingetaken. Teka dadak nganggo kaya ngono. Nggih, margi kula itung. Kula niki gaene ngitungi. Nek mung kaya ngaten terus urip kula dadi pamong niku terus keganggu. Ngaten. Mila menawi pancen Semar niku pun mboten dianggep teng Mercapada. Kula tak wangsul kemawon, kula tak wangsul dhateng Kayangan. Nek Semar bali dadi dewa teng Kayangan melih, malah urip kula mboten kaya ngeten. Ismaya kula Kulun, dumadining lelakon iki malah ayo kudu diteliti. Mbok menawa ya kanthi lelakon Pandhawa dihukum dening dewa iki bakal dadi dalan tekaning nugraha gedhe. Ya kuwi nugraha gedhe tumrap momonganmu para Pandhawa. Nggih. Lajeng Pandhawa sakmangke sampun munggah Kayangan. Semelang ati kula. Kuwatir ati kula niki mengke gek Pandhawa mpun nampa pasiksan. Sing jalari momongan kula mengke teka pati. Semar kok kowe kaya bayi wingi sore. Pandhawa kuwi jiwa satriya sejati ingkang kebak pangati-ati. Pandhawa kuwi satriya tama ingkang kebekan dharma yekti ora bakal kena bebaya. Niku nek mungsuhe titah lumrah. Gandeng niki mengke sing badhe nyiksa niku para Pandhawa. Yen tumama saestu dhateng momongan kula lajeng kados pundi Bu Kulun? Ban sembah nireng ulun kapurba Sang Murbengrat sahananing kang tuan kanang sihing dasih wong ilahing Semar. Kula Bu Kulun. Yen ngono kowe ndhisik ana laku awat-awatono. Nanging aja ngetarani.
ulun ora bakal negakake marang Pandhawa.
Awah. Yo. Oi, ha. Awas. Yuk. Ayo. Markotop. Wah, langung lagu tinggalane Mbah Nartasabda wis kurang piye. Ambek digandhenga dicampur-campura ya mesa penak. Mare ya sing nyampur bareng ya rada nganggo kuping. Oh nek iki karo iki gathuk nek iki ra. Iso, garap pakliran ra ngerti gending bosok. Aduh, wah. Ya iki jenenge wong timbang ora guneman timbang ora omong. Ning wayahe Yahmene iki wayahe wong rada lerem. Wayahe piyayi-piyayi rada
tentrem, rada semeleh nyang rasane. Mula wong biyen nggih pun pinter digawe patete diplorotke sewilah. Nek yah menten iki jenenge pathet songo. Nah nek pun pathet songo iki wong diudhukke sewilah kok iso semeleh bareng. Nah, kinutang-kutang wis penek ngono kok. Wis. Enek ngono. Roro ci monem cira luro. Luro ci monem cinemo. Wah, jan penak ya. Saya meneh sing gender iki genderane kutuk kuning kempyung. Jarik kawung, dua lolo. Lan liya-liyane. Rebabane ya ngono, wah ngadal menek. Nuke ketok tangguh banget ngono lho. Dadi wis ora neng keplesete. Wong endang ya ngono. Wah. Kuwi pengendangku ku anggere jeneng dienggo garap ngono lho bakoh. Bakoh. Tur wong ya sregep. Ngalor ngidul nggawa map. Nang piye wong pancen ya petugas. Isine SPJ. Wah, ayo tenan kowe wis. Wong SPJ-ne ning daerahe kabupatene dekne kok kanca-kancane Mayangkara kon absen siji-siji. Ya saking sregepe dadi sapa-sapa juki tanda tangan. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Nek enek hubungane, nek ora ana hubungane ya salah. Ning kuwi mesti nyambut gawe tememen. Ya kuwi sing ngendang. Iki Mayangkara kudu diekspos siji-siji. Nah sing bonang kuwi. Kuwi Sutarjo Pangrawit. Sutarjo Tarjo Pangrawit. Sing bonang penerus Randima Dima Pangrawit. Oh. Sing lentem Giarno Yarno Pangrawit. Oh. Sing bedhug Pak Eko. Nganggo tindik anting-anting kok. Sapa-sapa kok niru. Wah, ora apa-apa. Sing gampang wah wis. Mlebu Mayangkara. Ngeri. Aku wedi mau gampangane apik. Wah, banyu mili. Oh, sing enong barange wong lawas ning ya titis. Nek palaran kuwi karo sing ngegong ora pati gathuk. Mergo kuwi pak karo anak, sing ngegong anake, sing ngenong bapake. Dadi nek anake rodok piye ngono umpamane njaluk sangu ora diwenehi ngono kuwi, le ngempul ki ora dibarengke kenong digaek-gaeke. Kuwi ngono ning ora masalah wong pancen wong loro padha aluse. Ya pancen ngono. Dadi karo sing nylentem niki nggih jek waris. Pokoke sing isih waris ki kabeh semeleh. Sing nyaron songo ki ya jek waris, semeleh kabeh. Nah, matur nuwun weh. Niki sak propintenipun kanca-kanca Mayangkara mangesti wayang kagunan rahayu sampun kula sowanaken wonten ing Miren. Wonten Tanjung Anom ing Kabupaten Nganjuk, wonten ngersanipun kula warga trah saking Mbah Sastra Sudarma saha panjenenganipun Ibu Kasti. Para sederek-sederek putra wayah buyut lan tangga tepalih anggenipun ngunjukaken donga pamuji kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Hyang Murba Jagat mugi-mugi alusipun simbah sakloron nggih simbah kekalih manjing wonten ing kasuwargan langgeng mugi-mugi tumuntun para putra wayahipun tansah dipun berkahi dening Kang Maha Kuwaos. Nyatanipun para putra wayahipun wah jan kabeh bergas. Wis sing kakung ganteng-ganteng sing putri ayu-ayu, para wayahe ya ngono. Dadi kabeh sekolahe nyambut gawene dadi para buyute sik cilik-cilik. Ning nyatane ya wis pinter-pinter. Nyatanipun anggenipun ngleluri dhateng kabudayan, nglestantunaken kabudayan lan remen nanggap wayang wiwit jaman semanten wonten unduh-unduhanipun. Inggih menika ngunduhipun ngunduh sae. Awit menika dana raos dhateng sinten kemawon mila
wong sing seneng Danadriyah bandane lan nyeneng rasane wong akeh niku entuk pahala. Nggih tenan. Sinten sing dereng mayang mriki? Sedaya para kadang pepundhen-pepundhen ing kawentar saking kilenan ya sampun rawuh wonten ing nggene simbah mriki. Jan ora umum. Jane iki sugenge ya prasaja. Ora kaya wong sing keluwihen ora ning merga cak-cakane sugenge kabeh ngono. Nggih niku diwulang wataking tata krami kalih simbah rumiyin. Mila putra wayahe ya genep tata kramane. Matur sembah nuwun. Sindene weh. Ijik sore ngono le dandan dipernah-pernahke bareng yahene slendange wis dienggo kemul. Ora apa-apa ning wis saya adem. Lah wong aja neh ning kono sing madhep rono kene sing madhep rono wae. Ya ana angin iki. Anjuk ladang niku pancen wit jaman sejarah rumiyin iki nggih nggone angin. Mboten aneh lan mboten mokal. Mila monggo. Areh ning kita dados bangsa Jawi nyatanipun Empu Sendhok ingkang sampun ngalih saking Jawi Tengah dhateng Jawa Timur. Manut critanipun wonten ing prasasti ugi peninggalan sejarah. Madeg Ngalindra wonten ing Jawi Wetan, nggih wonten ing wewengkon Jombang Nganjuk sakiwa tengenipun. Menawi boten klentu ngaten lajeng dados negari-negari ageng ingkang mapan wonten ing Jawi Wetan ngantos tumruntun engga negari ageng ingkang winastan Majapahit. Mula ya welok jaman Hindu Buddha jaman biyen. Wah, kratone kondang kawentar nganti tekan negara Cina. Kaisar Kubilai Khan napa saking Mongol ugi sesambetan kalian Kediri lan ugi jaman Majapahit. Iki nelakaken bilih leluhur kita sedaya kala wau, leluhur-leluhur sing top markotop. Nenek moyangku orang pelaut, ya tenan. Sawi, sakniki Gajah Mada kok saged manunggalaken Nusantara niku semene jembare diwatesi segara, nek mboten pelaut handal mboten mungkin. Mila kita sedaya wonten ing mriki namung kantun nglestantunaken reh ning wayang wiwit abad 9. Abad 9 niku pun wonten. Abad 11 jaman Erlangga sampun didamel saking kulit. Lan ugi ngantos jaman Majapahit, ngantos jaman Demak, ngantos jaman Pajang Mataram, lajeng Kartosura Surakarta. Keri dhewe Surakarta. Lah, wayang mencapai puncak. Dadi wayang kulit nalika jaman Surakarta wis melestarikan bentuk, wis membakukan bentuk. Dadi bentuke pun boten saged kaya dene diowahi ngono kaya piye ngono. Merga Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna niku bentuke nggih pun ngoten niku. Pun dibakukan ngoten niku. Senajan sakderenge jaman Kartosura nggih sampun. Nggih menika gagrag pesisiran, gagrag kedulan. Ning menawi jaman Kartosura sampun dibakukan utamenipun sing gaya Surakarta. Jan nggih ngremenaken sanget menapa to sebabipun simbah tetep nglestanturaken budaya wayang, nanggap wayang, anak putune buyute kula nanggap wayang margi wayang niku ora mung pesan moral nanging uga tontonan. Mula enten gamelane sindene wih jan. Nyenengke banget anggere wis kademen ngono ki terus nyekukruk ning anu kok nek sowan teng Nganjuk niku senenge niku mesti nika pun metu suguhan mongko suguhane mesti nek Jawa Timur ki oke-oke nek ra rada asin mesti pedes anggere pedes ngono wah sinden kula niku senenge ra umum mau pecel pedes ngono kok isih kon nambahi niki mau disambelke bawang melih. Rekake sindene kok apa? Ngono iki pladene iki nek sing ngomong sinden kok ya digugu. Nggih kula damelke sing pedes. Saiki jineman sik kremenane simbah rumiyin.
Jaman biyen ki lagon-lagon nggon gara-gara ki ya kur jineman Sinom Parijata lan ya liyane sing alus-alus mung kaya ngoten niku dereng wonten podang kuning. Dereng wonten Medion Ngawi. Ya coba saiki anu gendho sing buka ya gendho uul ngene nah. Sing buka ya kudu gendho uul engko terus ngrembet liya-liya. Ayo ul, meneh ul. Wah. Inilah bintang kita. Nona Mbak Uul Juwariah. Pokoke jenengmu sapa ora ngerti. Uul jineman ya nduk sing penek kae. Ben dikendangi karo Om Petruk.